satria ngadeg jejeg ing palagan kang bong geni Arjuna lan Karna padha tanding nentokake garis takdir panah mabur nyigar angin swara logam muni ngegirisi ora ana sing gelem mundur ati wis dadi siji langit peteng dadi saksi petir muruh ngeterake bumi ing antarane bener lan salah takdir wiwit milih dalan demi perang ora bisa dipateni nalika sumpah wis katulis sapa sing gugur dina iki